Eri soalnya nang Jakarta kok. Kowe malah ono apa siapa bi? Katokmu gelek katoke gelek. KTP KTP nek KTP nek. Kok iso koyo cuma negara piye ta kowe? Yo iki katokmu ayo. Mau ngendi kowe mau ngendi? Pak eh Pak Lurah sano. Terus Pak Lurah terus. Mau ngendi? Kok nang kantor? Kok nang kantor langsung. Kowe rasa rindu KTP-mu ndi? KTP-mu ndi? KTP-mu.